Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah, dos pundi kabaripun? Saenggih. Ing dinten menika Pak Misbah badhe nglajengaken piwulang basa Jawa. Yen kala wingi bocah-bocah sampun padha sinau babagan unggah-ungguh ya, ana unggah-ungguh yen arep takon marang wong liya. Misal lagi numpak motor ya helme dicopot cikik, mesine dipateni terus medun saka motor, lagi tekon. Ana meneh unggah-ungguh yen lewat ning ngarepe wong sing luwih tuwa. Piye unggah-ungguhe? Unggah-ungguhe ya kuwi muni nderek langkung Pak, nderek langkung Bu, utawa nuwun sewu Pak, nuwun sewu Bu. Nah, karo mbungkukake awake rada mbungkuk. Nah, saiki Pak Misbah arep ngajak bocah-bocah sinau basa Jawa babagan tembung entar. Nah, sakderenge Pak Misbah jelaske apa kuwi tembung entar, saiki bocah-bocah siapke sithik buku paket basa Jawane karo buku catetane ya. Buku pakete dibuka kaca 51 karo 52. Sampun nggih. Nah, saiki disimak penjelasane Pak Misbah. Apa kuwi tembung entar? Bocah-bocah wis padha ngerti durung apa kuwi tembung entar? Nah, tembung entar kuwi yaiku tembung kang tegese ora kaya makna salugune utawa udu makna asline, makna kias ya. Kalau di dalam bahasa Indonesia tembung entar itu kata kiasan gitu. Nah, saiki dibuka buku pakete kaca 51. Nah, ning kono kuwi ana contoh-contoh saka tembung entar. Sing sepisan kuwi contone dawa ususe. Nah, dawa ususe kuwi ora njuk tegese ususe dawa. Nah, tapi kuwi tembung entar. Nah, dawa ususe kuwi maknane sabar ya. Banjur jembar atine. Ora njuk atine kuwi jembar kaya lapangan, ora, tapi jembar atine kuwi maknane welasan utawa sugih pangapura, pemaaf kalau dalam bahasa Indonesia. Banjur ana meneh atine bening. Atine bening kuwi njuk kaya kaca kae po Pak Misbah, transparan po? Ya ora. Ati bening kuwi maknane bungah, seneng ya. Ana meneh contoh-contoh liyane. Contone lambe tipis. Lambe tipis kuwi apa? Sugih omong, banyak omong. Ana meneh tembung entar dawa tangane. Dawa tangane kuwi apa njuk tegese tangane dawa Pak Misbah? Ya ora. Tembung entar dawa tangane kuwi makna asline seneng nyolong utawa celemer nek ning bahasa Indonesia. Ana meneh landhep pikirane. Apa njuk pikirane kuwi landhep kaya pisau iso nggo ngiris-ngiris Pak Misbah? Ora. Landhep pikirane kuwi makna asline pinter banget. Nah, terus ana meneh cupet atine. Cupet atine kuwi njuk apa atine kuwi cilik banget Pak Misbah? Ora, cupet atine kuwi gampang nesu. Sithik-sithik nesu, sithik-sithik nesu. Nek bocah-bocah nek dikon ibune, dikon bapakne sithik-sithik nesu, wah kuwi bapake, ibuke. Ngono kuwi jenenge cupet atine ya. Ampun ngeten niku nek dikongkon bapak utawa ibuke. Langsung gageh ya dikongkon, "Mas, Mbak, tumbaske iki." "Nggih, Pak, siap." Ngoten niku. Nah, niku wau penjelasane Pak Misbah babagan tembung entar lan contoh-contone. Nah, mengko bariki bocah-bocah jajal nggarap jodohake tembung entar karo makna asline ning halaman 52 ya, sing iki, sing telu. Tembung sing dicetak kandel jodhokno karo wangsulan sing disediakake ya. Kuwi mau penjelasane Pak Misbah babagan tembung entar. Nah, bariki bocah-bocah banjur nggarap latihan ing kaca 52. Cekap semanten saking Pak Misbah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.